Tanaman kangkung laut kathah tuwuh ngrembaka ing laladan pesisir. Sinten ingkang nyono tanaman ingkang sekaripun endah menika kanyata mujudaken tanaman husada ingkang mumpuni sanget. Kados mekaten menika wujudipun katang-katang utawi kangkung laut. Tanaman merambat ing sainggiling siti menapa dene gesik pesisir kados tanaman kangkung limrahipun. Bedanipun kangkung laut boten betaken toya kathah, cakrik ronipun kangkung kandel lan kaku, sarta benten sangat kalian wujud ron kangkung. Tanaman ingkang asring ugi dipun sebat tapak kuda menika pancen gadhah sekar ingkang elok werni ungu. Nanging sinten ingkang nyono tanaman ingkang kathah tuwuh kanthi mardika ing laladan pesisir tanpa karimat menika kanyata nyimpen mupangat ingkang ageng menggaing kasarasan. Saking literatur herbal kathah ingkang sampun nindakaken panliten tumrap kangkung laut. Ing asanipun para herbalis kangkung laut dados usada ingkang mumpuni sanget mliginipun kangge ngusadani sesakit sendi, wasir, gusi ingkang abuh, ngusadani eksim utawi sakit gateling perangan kulit, dumugi sakit aurat, ginjal sarta keracunan. Ulam ing kathah wandi-wandi online ron kangkung laut menika dipunaosi Rp19.000 dumugi Rp20.000 saben setunggal onipun. Kathah ingkang betaken ron menika kangge kabetahan ngusadani sesakit nanging emanipun ugi tesih kathah ingkang dereng mangertosi pilih tanaman menika kalebet tanaman herbal pilih tanding ingkang khasiatipun saged dipun tanggel jawaken. Jalaran sipatipun ingkang tuwa ing laladan pesisir ingkang ngandhut gesik sarta toyes ganten kangkung laut radi ewet dipun tanem ing kebon ingkang tebih saking laladan pesisir.